Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi ala khulubi qadu'ihi wa murrih. Wassalatu wassalamu ala syaitina Muhammadin syafi'ina wa syafi'i umatih wa ala alihi wa ashabihi haqqa qadrihi wa miktari. Amma ba'du, ingkang kalau hormati Sohibal Bait panjenenganipun Ibu Nyai Nur Imamah sekeluargi soho pengurus masjid, masyarakat desa mriki, masyarakat daerah mriki, panjenengan-panjenengan piantun-piantun saya, tamu-tamu agung, ugi penderek semaan Al-Qur'an, pengamal di Gulhofilin, sedoyo pecinta Gusmi, ugi poro penghafal Quran, dan yang pasti Al-Mukarram Kiai Rofiq Sirot. Beliau selaku penggerak pejuang kegiatanipun sipoten ing Kabupaten Sidoarjo. Kepareng matur, salah satu tujuanipun Gusmi damel semaan Al-Qur'an, damel di Gulhofilin, ingkang jelas pertama tujuanipun mulyakne Qur'an wonten ing Indonesia menika, mulyakne Qur'an. Kaping kalih nggih pados tombo, karena memang tombo nomor tunggal wonten ing donya kan Qur'an. Lajeng ingkang boten ketinggalan, walau bagaimana kita kan masih hidup di dunia yang otomatis tidak lepas dari keinginan, tidak lepas dari permasalahan dunia dan lain sebagainya. Niki artosipun, semisal kita ini kan hidup di tengah-tengah jutaan manusia. Lah Allah di dalam menciptakan makhluk niku nggih. Sugal-sugale nggih memang sami. Warna-warni piantun wonten ing donya niki. Semisal piantun ingkang remen dateng kita nggih kathah, ingkang boten remen ugi kata. Lajeng survei membuktikan piantun-piantun ingkang dipun takdir gesang di atas tahun 2000 masing-masing di antara kita-kita ini ke ngadep repot ujianipun piyambak-piyambak. Iki fakta. Pramila kan akhir-akhir sering kelo haturaken nggih. Bisa dikatakan di dunia ini istilah baik-baik saja niku mboten enten. Nyaman iku mboten enten. Ini masalah tujuanipun Gusmi, mugi-mugi dengan kegiatan menika kita niki dipun paringi tentrem ayem nggih, mugi-mugi kita dipun paringi ketenangan lahir batin. Nyuwun sewu, sering sangat kawula haturaken intoliku ila abdi fasubbu alaihil bala asobba fa inni uhibbu an asma'a sautah. Memang Allah niku saben dinten ngutus para malaikat yang spesial khusus gawe dateng kita-kita niku napa paring ujian, paring sedaya niku sami. Karena memang Allah paring sumpek sedih dateng
sedaya manungsa nang sedaya niku sami. Petani, jabat, pengusaha, kiai, semua tidak lepas dari cobaan dari Tuhan. Sedaya sami. Pramila istilahipun Gusti nggih. Somaan Al-Qur'an dikul hafil niki. Niki mugi-mugi dados penabah hati. Ngoten lho nggih. Kita dipun paring ketabahan menjalani kehidupan kita teng donya niki. Mugi-mugi Allah paring kemampuan di dalam kita ngadepi niki lelakon gesang niki. Semisal menghantar anak-anak kita, bagaimana agar mereka terwujud sholih dan sholihah, masa depannya thayyibah hasanah, rumah tangga kita nggih dipun paringi sae. Allah memudahkan segala urusan kita teng dunya niki. Pramila kesimpulanipun ngaten lho nggih. Jantiku tabah niki kegiatan ubudiyah ingkang didamel dasar niku kukur. Lajeng jutaan orang mengamalkan di negeri ini. Lajeng badha marip di kul hafilin ingkang dipimpin-pimpin anak kawula Gus Ferry niki. Lajeng guru pun jelas asmanipun Gusmi. Monggo ngalap barokah. Mugi-mugi kehidupan kita teng dunya niku dipun paringi sae. Kan ketipun tegasaken robbana atina fid dunya hasanah. Dunya kita nggih kedah sae. Dunya kita nggih kedah sae. Rumah tangga sae, ekonomi nggih sae, sembuwarangane nggih sae, kesehatan nggih mugi-mugi dipun paringi sae nggih. Dados intinipun mangkaten nggih. Hasil survei kawula. Oh kawula lek saben dalu kan keliling wonten ing Indonesia. Artinya kita yang ditakdir oleh Allah hidup di zaman sekarang ini memang tidak mudah, tidak mudah. Pertama, meraktekakan istiqomah taat datang Allah. Itu kan tidak semudah membalikkan telapak tangan. Banyak ranjau, banyak godaan. Lajeng bina rumah tangga ingkang sae nggih mboten gampil. Mujudaken anak ingkang estu-estu taat datang Allah, taat pada orang tuanya. Ya ternyata ya tidak semudah teori. Dereng malih lelakon gesang ingkang warna-warni niki. Kesimpulanipun mugi-mugi dengan kegiatan Quran Jawa Tigul Hofili niki terwujudlah di dalam kehidupan kita niki hasanah fid dunia, hasanah fil akhirah. Khususan dumateng Ibu Nyai Nur Imamah panjenengan saketi wastani ngunduh kabejan. Artosipun niki panjenengan sowani piantun-piantun sae, dipun rawi piantun-piantun sae. Iki kegiatanipun Gusmi, mugi-mugi panjenengan punyai Allah paring kamulyan dumateng panjenengan sekeluargi dunyan wa akhiratan. Nggih. Pun kula mboten palumat kata-kata. Ingkang jelas wonten zaman sakniki noto donya ingkang sae niki mboten gampil nggih, mboten gampil. Pun monggo kita cermati. Sejak kita lahir dari rahim seorang ibu, masa anak-anak, masa remaja, masa dewasa, kita menikah, berumah tangga, punya anak, menata ekonomi, lajeng menyiapkan masa depan anak-anak kita. Lah niki puncak pun kita ini tambah tua, kita semakin tua. Dan memang hampir sedaya piantun nyuwunipun kan panjang umur, panjang umur, panjang umur. Padahal ada batas waktu. Allah akan mengakhiri kehidupan kita teng dunia niki. Mugi-mugi kegiatan niki dados katrol
sedaya diparingi husnul khatimah. Mugi-mugi Allah paring kemuliaan kelak kita di dalam kubur. Masya Allah, jujur ini mawon ke. Misal kula piyambak saben dinten padat aktivitas duniawiyah, kadang mikir mboten dugi, artinya aku sok ngadepi sakaratul maut piye ya, kadang mikir mboten dugi. Bagaimana kalau saya menghadapi sakaratul maut? Bagaimana kalau saya menghadapi alam kubur nanti? Kadang akal iku mboten dugi. Kalau namung kemutan dawuhipun Syekh Imam Ghazali bahwa memang tingkatan iman dan takwa manusia itu juga ditentukan pada zaman orang itu hidup. Artosipun memang tambah dangu. Tingkatan iman takwa manungsa memang tambah merosot lah. Mugi-mugi dengan jantiku mantaban iki kados doa yang sangat fenomenal terwujudlah. Robbina fid dunya hasanah, Allah paring kebaikan di dunia ini, wa fil akhirati hasanah, dan kebaikan di akhirat nanti. Mugi-mugi kita niku dipun paringi selamat wilujeng. Salam Yahum min doiki dunia wa doiki yaumil kiamah. Ingkang terakhir, mugi-mugi berkah saking jantiku mantaba niki, cita-cita kita wonten ing donya niki mugi-mugi dipun paring keberhasilan. Napa ingkang kita suwun dhateng Allah, mugi-mugi Allah ngijabahi, mugi-mugi Allah paring sukses berhasil dunia wa akhiratan. Mulai dari semisal kita dipun paringi selalu sehat, rumah tangga kita dipun paringi sae, masa depan anak-anak kita mugi-mugi dipun paringi indah dan cemerlang. Sedaya mugi-mugi dipun takdir kalian Allah, khususnya ibu-ibu Nyai Nur Imamah sekeluarga, bahagia fid dunia, bahagia fil akhirah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Syafi'ina wa qurrati a'yunina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, anbiya mursalin wa ulil asmi al-hamsi minar rusul wa jami'il malaik al-muqarrabin. Al-Fatiha. Salatil awliya al-mutaqaddimin wa man dzakarna asma'ahu fi fatihatina wa man dukira fi dzikril hafilin. Al-Fatiha. Syiahina wa murabbi ruhina Kiai Hamim Jajuli Kusmi wa zaujatihi rahimahumullah. Al-Fatiha. Jami'il awliya wa sholihin, sesepuh-sesepuh al-makburina fi hadhihi dairah, khususan Kiai Sirat wa zaujatihi, wa khususan sahibul karomah Kiai Hamid al-makburina fi masjid alun-alun kota Pasuruan rahimahumullah. Al-Fatiha. Tiang sepah kita ingkang sampun sedo, bapak ibu kita ingkang sampun kapundhut, keluarga kita ingkang sampun sowan wonten ngarsanipun Allah rahimahumullah. Al-Fatiha. Khususun Mbah Haji Syafi'i rahimahumullah. Al-Fatiha. Al-Fatiha. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli wa ala sayyidina Muhammad. Ya Allah, kama araftana la haula wa la quwwata
Wala wala na fawat na wakal na murana wa muskilatina ila hadrotika wala hadrotika. Ya Allah, ampunilah dosa-dosa kami, dosa-dosa bapak ibu kami. Ya Allah, panjangkanlah umur kami, selamatkanlah dunia dan akhirat kami. Ya Allah, ya Allah, mudahkanlah urusan dunia dan akhirat kami. Ya Allah, anis nabi mautatil ula wal wiladatis saniyah, wa ahyina bil hayatil baqiyah fi hadhihi dunyal faniyah. Ya Allah, nyuwun datang panjenengan rumah tangga kami sakinah mawaddah warahmah, keluarga kami hasanah fid dunya hasanah fil akhirah, anak-anak kami ya Allah panjenengan takdir, panjenengan qadar, sholih sholihah, sukses fid dunya, sukses fil akhirah. Ya sahibal asmaul husna, ya sahibal asmaul husna, panjenengan pemilik kun fayakun, panjenengan pemilik alam semesta ini. Kami hanyalah hamba-hamba yang lemah, yang kecil, yang hina, yang tiada punya daya kekuatan apa-apa. Ya Allah, ya Allah, ya Allah, nyuwun datang panjenengan, nyuwun datang panjenengan maghfirah, rahmat dan ridho, ridho dari panjenengan. Kami sekeluarga bahagia fid dunia, bahagia fil akhirah. Khususon ibunya Nur Imamah sekeluarga mulya fid dunia, mulya fil akhirah. Wilujeng fid dunia, wilujeng fil akhirah. Wasalni wa iyahum min doiki dunia wa doiki yaumil qiyamah fil alamina innaka hamidum majid. Al-Fatihah.